ndelok kanca-kancaku. Bapak durung duwe dhuwit, Rin. Tabungane durung cukup. Bapak, kamangka kula pingin sakniki. Sing sabar ya, Nduk. Bapak usahane. Apa kayak astagfirullahaladzim. Pak, aku pengen duwe motor. Wis sabar ya, Nduk. Aja bengok. Bapak durung bayaran. Tabungane bapak ya durung cukup. Aja meri karo sing duwe rezeki akeh. Awake iki wong sing sederhana, disyukuri ae apa sing diduweni. Ya pokok minggu ngarep aku kudu oleh motor anyar. Ya Allah, aja ngono lek omong karo bapak. Unggah-ungguh iki dijaga. Ora penak dirungokne karo tanggane mengko. Ya aku sugih mesti duwe motor apik. Monggo, Bu. Oh iya Rin, arep budal sekolah to? Nggih. Ya wes ngati-ngati ya. Hei yo. Aku wingi krungu Erin bengok-bengok njaluk sepeda motor ning bapake. Mila. Wah, net jaman saiki ra nurut gengsi yo isin isih nom-noman kaya ngono. Ancene, lah wong Erin ki lho, layak njaluk peda apik. Lah wong kanca-kancane ki anake wong duwe kabeh. Wes bocah sik ning kono isin lek krungu. Iya ya, Bu. Ya wes. Diingi aku kudune ora ngomong ngono karo bapak. Aku kudu njaluk ngapura. Nduk, ndak mangan dhisik to. Apa ndak luwe? Ndak biasane kok langsung ngeblong nang kamar. Pak, Erin nyuwun pangapunten babagan sikape Erin wingi. Erin boten kedah tumindak kados mekanten kalian panjenengan. Yo alah, Nduk, sampean iki kudu ngerteni bapak. Kerjane bapak iki mau cukup kanggo nyukupi sandang pangan sedinane. Nggih, Pak, kula nyuwun pangapunten. Kula dereng saged berbakti dhateng panjenengan. Iya, Nduk. Saiki wakmu sekolah sing sregep. Den besok bisa luwih mulya uripe tinimbang bapak. Ngapunten, Pak, kula tasik nyuwun rena-rena dereng saged ngerteni keadaane bapak. Iya, Nduk, bapak ngerti. Bapak ya durung bisa menehi kekarepanmu.